Ki pintu lur ge. Pintu. Tuku pintu ki deleng kene niki. Nggih. Bobokane tembus nggih, deleng kene niki. Bobokane tembus nggih. Kayune nggih. Kayune ya kayu gedhe. Ra ana suntikan nggih. Deleng kene niki. Angger bobokane tembus ki jamin ra sender, ra sengkleh. Ki tuku pintu nggih. Tuku pintu ki iki nggih, pintu. Pintu gaweane AA Mebel Kali Kajar nggih. Ki pintu. Lah ke bahane ke mbok ana butuh kumkuman ya ana ke kayune amba-amba ke. Gaweane AA Mebel nggih. Gawe kursi ya iki nggih, nggo jagong gajah ya ora meledos. Nggih. Ya amben nggih. Ya jan.